السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق Thumma sholatu wassalamu ala alladhi bu'itha liyutam mima makarimal akhlaq Wa alihi wa ashabihi wa durriyatihi madarosam sufil falak Qolallahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim laqad Laku kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wal yaumal akhir wa dzakarlallaha katsira al ayah Wa qala nabiyuna wa syafi'una wa qurratu a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah al hadis wa qala ayda sallallahu alaihi wasallam Mannazama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fa nama ma anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah Al hadis ayat Quan Wakala imam nasshafimi Ro Allahunganhu Manjamaali maulidin nabi Muhammad Shallallahعَhi wasallamawana Wahaya a toama Wa amila ihsana ba'athahu Allahu ta'ala lahu yawmal qiyamah Ma'asiddiqin wa suhada'i wa salihin Wa yakunu fi jannatin na'im Wa kola wi'er supratman Bangunlah jiwanya Bangunlah badannya Amma ba'du Hadirin hadirat Ingkang meh sedoyo niki kulo dereng kenal dereng tepang Leres nge bapak-bapak je, Langkung-langkung para kyai ibunyai sesepuh bini sepuh a khusus para alim ulama wal umaraipun pindah ingkang boten kawulo sebat asmo jabatan dalah gelaripun inggih kranten alasan kang sampun dalem maturaken kathah ingkang dereng tepang kathah ingkang dereng dikenal ke, g estu estu sangat sangat Kawlo hormati rohhimakumullah sengaja Kalo prioritasken ngulama Wal Um di samping alasan ingkang sampun dalam sebat menika ugi wonten tujuan khusus Wonten majelis ingkang insya Allah penuh barokah Kawulo prioritas akan nyebat ulama wal umarok Keranten wonten tujuan tabarukan utawi ngalap barokah Ngalap barokah meniko ngalap kesainan Kesainan pun menopo mekaten Tasik duki meriku mawan ngerti ini suguhane. Pun meruyuk semuanya ini Alhamdulillah saja to Pak Lurah edung dicaosi apa apa alhamdulillah tujuan kula ngaten kala wau mrioritasaken utawi milih kata-kata ulama Umarok Dalam dalem caosaken dateng pamidanget kranten kanjeng nabi ingkang dipun prageti nate dawuh mekaten sinfani minannas kalih pantan saking manungsa idza soluha soluhan nas wong rena loro nek padha apik kabeh menungso liyane derek dados sae Tapi yang tiang warni kalih niku wa idha fasadha fasadhanas. Wong renoloro niku kok sami risak menungso lintune risa sedoyo. Tiang warni kalih niku persis yang kangkulo sebat, wonten ngajeng kalau wau, al-mulama wal-umaro. Khadisi pun ungele ngengaten. Datus tiang warni kalih niku penentu, nek niku mangke ngejak apik ngoten masalah ganjarane sampe nengklere tenan bijik. Pa yang reni kalih niku kok sampe ngecet. Nuwun sewu pamit nggih. <tuh>. Ngulamak kalian Umarok, kiyaine sak piyaine. Kok sampe ngredani niki bagian Umarok ingkang fasada kalau wau. Umarro ingkang boten saleh seng alamat liyane kantun derek ngoten mila muga-muga nggih mulai sak niki kantos sak terusipun Gusti Allah maringi ana ulama Umarro ingkang say sae sedaya Allahumma amin amin ya robbal amin, kabukten dengen kula niku enten wong jagungan ing Galengan lha apa meneh awake min wong kae Pak Anu weng ngono kae sing Pak Anu niku niku wae Singetan goni ngulama kali goni uma, umar-umar. Wong pa anu e petruka lani goyok ngono. Kopo mane hawa e jolaya todul. Eh. Lek ngono ini tenan hadis ini ndak ngapeki. di mana ulama dan umaronya kok orang yang baik-baik. Wong sing soleh-soleh. Lek soleh. lian ini kantun norok bontek. Lek bahasa medulo. Lek corok ini kantun deh. Nderek manut mawon. Alhamdulillah. Mila tabarukan kawula nyebat ulama Omaro, mugi-mugi dulur-dulur sedaya wonten ngredani lan sanes-sanesipun kalih Gusti Allah niki mangke dibahagi ulama Omaro sing sae sehingga wargani ngredani khususe dados ingkang sae. Sae nopo awon sae, sae napa sae-sae kek dongani kek Niku nek mayit, nek dalu niki buatan, wong nyuwun muga mugo sae sedaya nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Eh, jauh keselak lo Mas ya. Kula wis bagian dhisik, sampean kok sik kletek-kletek mlana tak toleh. Aku wis bagian dhisik. Dienakne aja sampe keseretan dintekne sesuk sanu nggih udan. Nek ning nggih mebe. Pamit ingkang sangat kau loh hormati utaminipun bapak kiai para alim ulama so umaroh ipun rohimakumullah dalu niki monggo kita syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala tonggo kulo niku dengkule niku kena asam ngaurot masalah dijak tekonyang pengajian ngeteni niki wis ndak ketoroi runge ya sakawa ebarang Kalau retak ini nyanti to kang mampu kok ndak yang pengajian Soa gitu pak pun pak, dengkul Pakai namu dengkul niku loh Sing kentol mboten Sing pupu mboten niki sami rawuh semanten katra niki ngesor dengkul sak dengkule ngantos nginggil dengkul sehat nggih Pak Ibu-ibu sing sajake meke apa urung rata piye sajake kok rame engko ke, urung keratan nika wae Sami sehat nggih sing wonten mriki nika rada adoh, -adoh sehat nggih Bu nggih Ga sarang kalih wong mele syukur mele, saman kirok-kirok yus bulak balik syukur, kalih pimpinan NO jak syukur, kalih pak kepala desa jak syukur. Langkung-langkung kalih mbah Jarun sesepuh berike, mpun tijak ngaji, niki kulo kantun ngimbui. Ngerti ngga? Imbuh niku mboten kata. Nek kata-kata niki mangke penjenengan keluarani wong drembok. Terus imbuwe buatan katang ke cukup mawon ngatain sak cukup ke Kemudian, Kalau pulau penjendengan sami ne es mangke purun syukur gusti Allah faring tambahan Allahumma go sarang sareng mau skam dalah wong wangsul alhamdulillah. Lewong sal pun wau Saat ini kantun wang Terus pun sepisan niku is wong wangsul wang wau pun alhamdulillah alhamdulillah Ini katon balai ni malih ngatain Pami dengat Allah Subhanahu Wa Taala ngendi kau mengatakan, "Aku pindah himinah syaitanir Bismillahirrahmanirrahim, la ing syakartum la azidan agum, yang kulo penjenggan sami purun syukur Allah badi paring tambahan, tadi wis kadung alhamdulillah ngono mangkai, kulo penjenggan sami karek nyadong kula panjenengan sami karek ngenteni kapan-kapan Gusti Allah insyaallah paring tambahan kathah Allahumma amin ya robbal ngalamin Allah dawuh la azidan nakum niku enten lame la azidan nakum enten nunne la azidan nakum ening lame nun iku lek cara diterjemah cara melis kira-kira ngredani padha ora mik arep nambahi tapi metu tenan-tenan Allah badhe paring tambah-tambahan. Krana nune nun taukid sakilah la minggih lam kangge mujjakake maknong wataken arti mila panjenengan sami sareng kalih kula ampun ngantos wasumelang aja mamang kranten Allah dawuh la yukhliful minad Gusti Allah niku mboten taun nulayani janji. Lek wis dawuh arek nambahi tenan karek ngenteni. Mugi-mugi kondur keng mriki lek dalu niki wis sehat. Mundur saking ngaji niki mangke mulih kok ngaji niki mangke Gusti Allah maringi ora mik sehat wal afiat. tapi imbuh ketet neretet demit ndak dulit setan ndak duyan tuyul rangenul druo ranyuoni pelet ndak ngelet gerandong ndak nongkrong Allahumma ya robbal ngalamin Oh digenepi syukure kanti mau sholawat Sholawati tukangi kencreng si Bodong ngadep kencreng leda yo yus cukup dikencerengi lek like kenek yoleh tapi orang semayan semayang jadi yoleh yu like kenek dikencerengi lek ndak pokok rakok tabuh yus beres ngotin wanis ndak kenek kencerengi wak ngoten wan penak mbak ngotin sanatullah <laughs> Allah Allah う sing kulo piyambak niki Mungkin empon kulo cekap selarik ngerti niki kencrengi Ikhlas niki Kek lekas ngaji Kencrengi ngerti niki rada ngelentuk ngelentuk Untuk nak mari Oke Bapak N.O. Ibu Muslimah Kang mas ansor mbak yufat tayat, Ibenu ibebe sedoyogiyat, Sarengaji, muki manfaat monggo salatullah wallah alaqa ta qasum kamal salah sumarroh anda beka sampurnan menikoti gang ambalan nikotasi si kaping kali gila kejeringan ya mas ya eh jajal kinko pomo selarik malih ikhlas ya singkuweri niki ke yo ya yo ya solawate lempun lengeden rodok serung kok gek lekas ngaji maulidina na nabi kita hormat maulidin nabii mugi pikantuk safanat nabii benjing akhirat sareng jennabii mlebet swarga ridane Gusti sareng salatullah Allah Nura SMS-an Yonda Manggil Yonda Didadak moro-moro Dijak sholawat bahjan Oh enak banget sampai kudu keturun Oh enak kencerengani Ya penak selawati Ya penak alhamdulillah Lillahi Syukur berikutnya Terima kasih datang panitia Dalu niki diundang ternyata kula yukak wis tau toh diundang yang kerdani, lewis tuwa ingetan niki lah kok lola lali. Wonton kia ini sing dawoh, niki pun anu lho pak, sampan pun nating kian beriki horot toh sing lali. Senajan penjendangan nating undang kula, tapi saat niki wis eneng undak-undaan, mbok bileh jaman kula ngajin yang kerdani, sing rien penjendangan rawo, saat niki wis mundak pak, pun-pun mundhak tuwek ya elek rambut singi ireng teh kulitane kribut samang donga nek ndak ndang letrek kejawine ku muga-muga samang dongane aja ndang ma hela ya apane do'a ngredani <laughs> Allahumma Geta seenten undangan sampai bakdo mulut mangke sik bodho mulutan. Kula sik diundang sampean seloman selomon selamat. Allahumma amin. Dalu niki panitia ngresakaken ngundang kula malih. Muga-muga kula sak lebete lingguh wonten ngarsa panjenengan ngeten iki kalih Gusti di Allah diparingi sesuai kalian hajat maulidin nabi wonten dalu niki saged nyocok nih kalian menopo ingkang dipun kersaaken panitia ngawon ngawontenaken ngaji bersama Allahumma amin maulidin nabi menikok kelahiranipun kanjeng nabi sing diomong nih Jeng Nabi niku mengenai kelahirani piyambak beliau ginate dawuh Dhawuhipun Jeng Nabi niki dimuat wonten kitab karanganipun Syekh Ja'far Al-Barzanji. Nalika taun puluh siji, kula diwaca ne kalih Kiai kula wonten Banyuwangi. Kitabe ndamel kitab sarah Barzanji Maulidin Nabi niku lha ngomongne neng kono nget kola rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeng rasulullah sampun ate ngendika sing dawuh niki diterusne karo ahli warise ahli warise jeneng nabi niki sesuai dawuh beliau al ulama waratsatul ambiya para kiai-kiai niku ahli warise poro nabi. Kalih diai-kiai diawetne dawe jeng nabi sehingga wonten taun kang sampun kula sebat kula barang ya dibagei karo Gusti Allah. Dalu niki krana sajake kok pas kedah kula aturaken. Dawuhipun jeneng nabi kuntu nuron baina yadayillah kobla adama bi alfai'am aku mbien wis lahir nur semono aku kidisowanake nyangar so Allah entuk bocoran yen mbah adam jaman aku wis sowan kuwi Gusti ku. Allah sik kurang rong ewu tahun ngaji kongajin iso ngembang duren tenan horotok lengenu yojan wong lawas banget toh jeng Nabi Muhammad shollallahu alaihi wasallam loh masutnya ala Sayyidina Muhammad bahadam Alayhiwa. lear gaigusti Allah kurang rong ewu tahun Dawwe penjenengan injeng nabi beliau sampun kuntu nuron. Kuntu ono sopoingsun iku nuron rupon nur. Nur ini ku dibahas pewanjang. Tapi like kalau ngomong ini rada pancal kidang. Maka jeli like jelimati teman-teman kira-kira sampai matlangil fajir. Sinten sing mampu ngaji kok teko semono, dengkleh-dengkleh tenan. Mula serampangan kulo grayai salok, salok sing kira-kira ndak ngeros ngoten nggih mpun boten kula katut ni. Jeneng Nabi Rubi Nur Nur menika dipun terangaken wonten Sarah Al Barzanji. Nur niku sorot sinar. Jadi padang tapi buatan panas menikah namine nur. Jadi enten sinar wonten padang wonten sorot cahaya ngoten mawon cahaya tapi buatan panas. Ne nah, eneng padang eneng sinar cahaya ne, tapi kok enten panas eh Meniko mandap saking nur dados nar. Jadi asal itu mah malih fat fatkah. Niku lajeng nami ini nopo kalau nar nar. Nalek nir ibu-ibu sing paham adi ibras ya bu ya. Nur nar nir. Sing badai kulo bahas niki mangke sing awal kalau nur cahaya. Terus dawe jeng Nabi Fa'ah allahu fisul biadama ilal ardi Lekulon tak cowolo aduh, Boso kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nur niku wis umur rong ewu tahun lho kan yuk aduh tau pak lurah nih untuk ngegek rong ewunan tahun jadi kira-kira ini kira-kira urungan yang singku gerukok ngeten wis cukup lah ngaji Pola nyolot nyolot ki semua orang keadaan rong rongewu tahun. Boson Nur Muhammad wis umur rong ewu tahun Nabi Adam dipun titahaken dining Allah Boso Adam akan mbah kulo penjenengan sami Nur Muhammad niku sesuai pengakuan Sohibul Nur niku kanjeng Nabi wa ahabatoni Allahu fisulbi Adam nalika mbah Adam kon medhun kon langit nyang bumi niki nur Muhammad niku derek wonten sulbi sulbi niku tulang rusuk iga wekas kira-kira lek like cara ngredani paham nggih mriki iga wekas ngoten paham nggih mbah njeng nabi tisoleh neng iga bekas terjun tanpa parasit sret duk wonten bumi nur muhammad wis nenggone sejajar dulur nerdani oleh wis neng bu, neng bumi kuwi nalika nur wis umur rong 10000 tahun bumi kalian allah digut terus sehingga bumi mriki niki enten nabi jenenge nabi nuh alaihi salam. Lete awit mbah Adam niku ewon malih. Mboten namung atusan puluhan mboten. Mbasa ning bumi mriki niki enten nabine Allah sing asmo nabi nuh sesuai pernyataan beliau Nabi Muhammad terus dawuh ngaten Wahamalani fisafinah fisul binuh ngalaihi salam. Aku biyen pernah dimuat neng perahu. Perahu Nabi Nuh ngalaihi salam. Jaman semono aku diseleh neng sulbinuh Ada di tulang rusuh e nabi nuh. Wonten iga wekasipun Nabi Nuh n'alaihi salam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa ala, ala, ala ali. Jeneng Nabi Muhammad pun teka di nika wau Bu? teko jero praune nabi nabi nuh no. nyatu maulid nabi ya ora beda maulute wong redani ya. lek jagong bayi niku lek nggih diretakne ngene iki lek lair ning ngendi nah alah ning ning anu ning galeh gek ngono iki operasi ora apa bocah saiki akeh singdak dak roh dalan wis roh dalan <tuh> Kau suara roh jalan, jalan sama nomba anis, Tengoknya kau ndak roh, sampai montor ceketer, Kurang, Allah, Masya Allah, di, di Itu kali ngotot nih, Ngelaknya perlu digulai itu piet oleh lahir kanjeng Nabi, Ngelaknya ngotot, Ngelak ujuk-ujuk ngomong nih liah ini, Gimana Nelaki peringatan, Bagaimana no, kan peringatan maulid Nabi ini, ke Kelahirannya kanjeng Nabi, lek kula ngomongne sik lahir nur lah iki kan otomatis kudu lahir sak jasat iki piye rekane nek ya Nabi Muhammad terus dawuh jereke wis pernah neng jero perau zaman Nabi Nuh niku enten bumi mriki niki keterak banjir ngungkuli tsunami kira-kira lek kula sing ngarani ngoten lek ndure tsunami kira-kira kok sunama ngoten Pak Lurah. Dadi oh ngoten kan langkung ageng. Lek kula ngarani a niku salah. Ondak diombe-ombe ajire apa kena diombe kira-kira ngoten panitiyani. Kira-kira ngoten ya. Nggih paling mboten iki nggih kula candhake mawon nggih Pak nggih. Kula candhake wong nyatu wong disuguh iki masalah. wong disuguh wis dibuka wis dicubles nek karek ngrasakne lek long ngrasakne nggih ngentosi leno sampean kaya, pireka, suon, kaya, wanitia, kaya. salah arang-arang wong jenenge disuguh wis dibuka blak gek ngoten gek pisan arang-arang sing kaya, ngotentu. kaya ngotentu. Arang -arang. alhamdulillah jaman nabi nuh bumi niki kebanjiran iki rata minal masriki ilal maghrib minas minasimal ilal yamin, ka tengen nyang kiwa ka ngarep nyang mburi ka mulon sampeyan banjir kabeh mlane wong melis ngarani kira-kira ora tsunami tsunami Zaman semono Nur Muhammad melok neng tulang rusu embah Nabi Nuh alaihi salam. Dawei Nabi lanjut. Wajah alani visul bi Ibrahim. Dawei Nabi aku mien karugus Allah didadek nih diseleh neng igo wekasim Mbah Ibrahim. Hina ku Naliko Mbah Ibrahim zaman semuanya Diciwir di, di pelung Karo kaumnya Kok mentalane Upomondak demen ndak demen Nenglek ngarah pati Ngunukidu Karo So, so Allah, Ya Allah Ya Karim Zaman sih itu kalau Mbah Nabi Zaman Nabi Ibrahim jaman semono enten wong sing ora padha pendapate karo Kang Ibrahim niku. Ya kuwi jenenge Raja Namrut. Raja Namrut ki perintahne pokoke kayu-kayu tanah sing garing wektu iki wis kayu apa ini? setor apa storne kelumpukne dibong bareng. Engko Ibrahim gek diuncalne yang jero kobaran api. Masalah kok menta lani. Wong-wong ki lek kaya raja Namrut ngarah patine liyan kaya ngoten ditutur wonten kitab Ihya Ulumuddin. Lek sampe kaya petho kalane Namrut niki diterus-terusne. Nuwun sewu lebak niki niki nyatu ngomongne critane zaman Nabi Ibrahim lho nggih. Amit lho nggih. Nuwun sewu upama sing mboten padha genek tapi sing sportif ngoten. Maknane upama ndak padha ya serujak sentul kula ngalor panjenengan. beres, ngoten ngaji ngoten mawon pun nek kerso monggo ndak kersa kula mboten meso lek meso sok-sok metu getihe ngoten ndak usah dipesori teh ngoten kula namung gawe gambaran ngene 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 lan ngene ngoten mawon ya wak ya tiyang niku nek sampek kaya namrut ngarah patine lian kaya namrut niku wonten ihya dituturake Al-muflisu min ummati mayati yaumal qiyamati bi Besok calon ning dina kiamat eneng wong bangkrut. Wong bangkrut ki ning alam donya jane ya wong sregep salat, ya wong sregep zakat, ya wong sregep poso. Bi salatin wasyamin wa jane ning melis ki ya mempeng melis ma damel conto lek ngredani nyenggal-nyenggol panjenengan aku wedi aku ngaji ora tahu aku neneki mboten ateh tak gawe melis ngoten mawon kabeh ben ora wong muflis wong bangkrut diomongne ning kitab Ihya Ulumuddin wong sing ning alam donyane ni, bisa wasiamin wazakah Solate tertib jemuwane pitik urung medhun kok kraji wis budal. Wah, masalah ya jan kusuk tenan iki. Karo pimpinan NOM mbok <laughs> Kusuk banget. Solate zakate sampe dilebokni nang TV ben kondang. Lek andum zakat sampai sing mati wong pira ngoten saking lek uyel-uyelan hoyo ben kondang. Sayang 1000 sayang wayati waqotsa tama hadza wa qadha dungeng nur Muhammad teko ngendi engko sanu kadung mlaku mriki lali dugi nabi Ibrahim krana nabi Ibrahim diarah patine karo raja namrud, sehingga otomatis lek ngomongne kelahirane Kanjeng Nabi Disik mlingrong mriku supaya niki mangke tambah guna faedahipun Allahumma Allahumma amin. Nengalam dunyong ngibadah tertib. Sampai badu emawon teleni-teleni ireng. Sebabnya like sujud ngoten betah banget. Jadi like sujud kira-kira Allah Akbar terus diusuk-usuk-usuk-usuk-usuk-usuk. Ngotan nyatanya kok kuenin ireng kuenin teleni-ireng. Masalah sampai gosong. Enggak Tapi sayang waya tiwakot sata mahadha nalika sik urip tukang misuh. Misuhi wong. Boten kok misuh, misuhi wong. wong. Dadi salah titik madrambanan dipecok tanggane ngoten le misuh ki awet bonggol teko pucuk. Lek bonggol ngene ora nyepirani, sing nyepir ki lek pisuh ki teko bu, pucuk. Oleh lek bonggol paling unik nih, yomi gol gol lek pucuk dakwani wong meliski kini rok nih. Pu, pucuk, es ngoten wot. Wako neng alam dunyo asring dakwo kalian tonggo teparo sepodo podo. Dakwo, tonggo nih urung keporong ngenyangi anu nugi. Wah masalah mubeng bengsa dukuan paham kabeh krono cangkeme wong sing mufles sing bangkrut niku wau naudzubillah min dalil kula damel conto wong melis ngoten mawon wa akala malahada posone mempeng zakate mempeng salate mempeng tapi gelem akala malahada gelem mangan bandaning wong liya upama ndak dipangan tapi dhek e gunakne ngengge crobot korupsi maling berandal, ngampak begal jas buka iket blangkon sami juga sami mawon wis pokoke gunakne nek wong mboten mawon apa nek desa apa nek negara min talih mboten ninggal-ninggal lho Mbah Lurah niki mboten tenan lho ya Wong melis sok tanggi surah. <tuh> Burin ini kuasa fakada mahada wadorobahada. Koyok sing dilakoni namrud kepengin ilangi, kepengin matine, kepengin rubue wong liyo. Nah untuk bilah min. Nabi Ibrahim diciwir Dimelek ni namrud supaya Ibrahim niku kumakaro jale toh. Jadi biar bisa ni penerukalan kaya ngata ni. Sinten kalau rojo nam karo ngenteni. Lengedum jajan is roto podong. <laughs> Pun roto toh pak? Pun gaya? Pun sedaya oleh ya? Itu kan kenceng di kondek. Urang-urang diteri. <laughs> ora sampai kepingin pati ini tapi wadorobahada menyakiti orang lain niku mawon yo marak nih muflis marak nih bangkrut kita pih ya jus sekawan halaman nih lima ratus sagetipun dres piyambak karanganipun imam hozali sakit di terus. Kalau mau uang melis kok jere eneng wong mau wong bangkrut, bangkrut tapi kok iso sampai bangkrut diarani mau Lek sampai wong kok ngelarani konco opo maneh kok sampai ngarah pati nebrahim nih kok loh, nabi bra. Hadis lanjut kitab Ikhya Ngulumudin Jus Sekawan Fayuk min Hassanatiati wong sing ngenyanyi ngono mangke mulai pisohpisoh sampai membikin sakitnya oranglah orang lain orang najan sing disakitiki namung hati loro hati klebu loro nyatani ening penyanyi jerek ini sakitnya tu Disini di sini diperarti de di loro ati to Berarti hati loro yuk lebuh penyak. Penyak. Lano ya klebu golonganane penyakit. Lan aja sok nelarani ati. Najan bojo-bojomu dhewe. Najan wong tuwa wong tuamu dhewe. Najan anak-anakmu dhewe. Najan sakit nyatu di sini. loro ati niki kenean siilat karo lorone kulit kenean silet kenean silet sir ngoten di betadin alhamdulillah wonge donge ora ketrak diabet Telung dino sehat tapi kenean siilat niki wah kok sampai ilat kulon niki ngenai dulur ngerdani, Kula wis nyang melis ngoten wong Kedani gejo-gejo lek muni wong melis ki kurni syukur Mila ngati-ngati sing kula ngati -ngati damel conto wong mel ngelis aja sampe ngenak meneki Ngaji kok neneiki ki ganjaraning rung keporo pegle dulur Kedani wis jelas mes mesti Lano tenan sing kulomong nih niki pokoknya buatan dulur terdani loh ge, niki dulur melis kemawon. Hadis lanjut Fayu Tohada min Hasanati, Wong sing gay larani batur najan mik sakit nyatu di sini, niki dicengklong amal kebaikan mulai teraweh sunat, ngisaane wajib. Pasani Ramadan Ferdu Poso Senin Kemis Amblas Tek Selamatan Megengan Gak nompok ganjaran Kanggi riayan beleh pitik bobot limang kilo barang dak nompo ganjarane sebabnya bikin sakitnya tudi ngelarani atine kok konco, Apa maneh kok sampe teko ngelarani liyane mik nglarani ati ngono sampe. Apa maneh sampe teko kaya sing diarah namrut Pengen Mbah Brahe makarote. Insyaallah. Muga-muga dulur mriki paringana slamet sedaya. Allahumma. Muga-muga dulur mriki diparingana pitulungan dening Gusti Allah saged wilujeng amale wilujeng badani. wilujeng dunyane wilujeng akhirote. Allahumma <sipan> sawuse si ditransfer amal kebaikannya fayu to hadamin khasanati wa hadamin khasanatihi dimbui kades kantun sekedik oh iki madremi trimo mlenggrong ceritane Nur Muhammad sik tekok Nabi Bra Nabi Ibrahim fa in faniyat khasanatu qabla ayuk doma alaihi Ini nalikong ngapal ni ngeten ini kulomboten uleh ngombe. Neng donge karugusnya lah diparingin ini ku apal tekom beriku ini ku klo sukuran damel ngom, ngombe. Coba saman sawang seingah ini opo ndak. Pomboten kelejingan ya pak ya. Alhamdulillah ini kulombak tasik di parah ini nyangar pak ini. <laughs> Nguarus diri-diri naik piring ini geburi ya pak sini <laughs> Pamidanget ingkang sangat kau hormati, rohim Nek wong gai malu ne wong liyo, gai loro ne wong liyo, gai sakit walaupun mik sakit nyatu di sini, amale tinggi bayar leng gai lek karu ganti. Fa kasana kasanatu kobla ayuk doma aleh, urung nyucuk lek mi amale wong sing gawe elek karo kanca dicengklong dinehne karo wong sing dieleki neng kono isik kurang urung pok akhire ukhidza min qotoyakum lupute wong sing bodho dinoina dipisui didakwa disakiti niki wau lupute niku dijumuk وَتُرِخَتْ عَلِيْهِ ثُمَّ تُرِخَ فِي نَرْتِتِ Kitab Ihyā'un ini, Lu wong sing dirasani, Lu putih wong sing didakwa, Lu putih wong sing disakiti hati ini, Disakiti liyane, Niki lu putih diangkat, Dibelak ini, Kalau wong sing gak sakit, Kalau liyan, lek wis diplungne plung akhire summaturi khafin nar lajen dijegurne neraka padahal trawee tertib pasane ramadan blas ndak nyawur ngono kisik dibui nyeneni karo ngemis ngemis lek senen, senin senenan lek kemis kemis kemisan sik sunat bareng Wah oh, selametan nih. Mas lembeleh waduh sileh. Ora wedhus sing kuwadi. Ora legoh. Tapi ndak nampo ganjaran kabeh. Polai dingeh. Nih karo wong sing dipisui. Wong sing tidakwo. Wong sing dijumuk jumuk Wong sing disebatasi. Leong pagir kata isom laku. Orang anggit dikelek tos opo oh pager kok iso miset-miset, mis, miset. apa dijejeki lek ketepakan pas. <laughs> lek pas tracak malah batas sawah lek nesor batas sawah Pak Lurah sing gampil ngalih niki. Batas sawah niku namung damel kayu urip gempol. Turno janing nesor kono yening watu. Ngesor iki karo dhuwur kok iso ndak sinkron. sebab e apa sing batas ning dhuwur niku wae Ora sing watu sinej jero jane ndak ngaleh tapi batasine ning dhuwur niku Mas. Gempol kadang apa dipidhak apa kepidhak ngene iki. Wah. Lah kok iso ngaleh sajo ning rongkilan. Masyaallah. Kula nate didudhoi kalih tangga klo ngene iki lho Pak Bot. Alah ya lek kowe ikhlas prayoga diganjaran to, Made. Oke kelas opo are tak laporne wow. <laughs> Ya Allah ya Karim. Kuisik neng doer dilapur ni urung lek neng akhirat neng akhirat mangka masalahlek sampai neng donyongrung selesai besok amal api wong sing gaylek karo li nih kunttekding nih wong sing dielekki ngamal elke wong sing dielekki dingeh nih karo wong sing ngelekki akhirnya nyeengir meleburok Nikulah lah kitab Ihya' Guluuddin wong sing jenenge muflis blabangkrut muga-muga dulur mriki lek salat kabeh nampa ganjaran alhamdulillahillah dulur kredani lek mauludan muga-muga bodho leh ganjaran kabeh allahumma dengan syarat uragai gelani tonggo uragai larani tonggo najan mi sakitnya tu di sini kukut kerekep mengenai saran Mbah Ibrahim ardiarah patini patine dening Namrud. dinlek saja sajake sing pun kesel sugeng kondur sing badhe kondur apa di SMS sing lanang adem nek mulia. kula tasik terus napa dipundi tini lek kula ngaji. Tasik terus nggih. Tasik terus nggih. Perjalanan Nur Muhammad akhirnya nyampe pada zaman Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa minggah datang ke langit Lep 600 tahun punjul Nur Muhammad ngalih Songko iga Wekas ngalih nyang Gua Garbo. Songko iga Wekasi Syed Abdullah pindah datang Guwa Garbo. Utawi padaran kandutan telanaan inggih menika kandutan ipun, Siti Aminah radhiyallahu anha. Alhamdulillah. Le pindah Nur Muhammad kulon nyemak wonten kitab Madari Jusuud wonten malam Jum'ah wulani pun rejep tanggal separuh Nur Muhammad ki pindah seret pelung dateng pun di niku wau gua garbani Siti Aminah neng kono sedina rong dina urung nyepirani sing nyepir iki basa meh sangang wulan ya kok terus sing nyepir piye ta tegese like si, sedina rong dina urung patek krasa ibu-ibu sing pahami iki meh sangang wulan malaikat utusane Allah kon teko nyang ibune Siti Aminah ibune jeneng nabi namine Siti Aminah, aminah. ngendikanipun malaikat ngaten innaki qad hamalti bi sayyidil alamin bi alamin wa khairil bariyah berarti sitok loro Yosening se sing ngaji berjanji jajal tak onekne neh mbok menawa engko liyane gelem terok-terok allahumma Inna ki temen setune Si Rondo Aminah iku kodhamalti temen-temen hamil sopo sira bisa yidil ngalami nak lan gustine wong alam kabeh wa bariyah lan bagus-baguse para makhluk Siti Aminah glilir ngadeg manyat padarane digrayai masa dadi iki sing nang sayidil weteng iki sayyidil ngalamin wa bariyah lek basa ngredani sayyidil ngalamin ke gustine wong alam khairil bariyah iki baguse para makhluk luar biasa sinten niku Allahumma sholli ala Muhammad wa salliy nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basa bumi niki kanggenan wong sing utal utalan mirip karo raja namrud Raja namrut pun kukut ceritane wau wow. sing sakitnya todi. <laughs> Saniki salin Mbah Sobari Nabi Nisa Munggah Nyang Langit Njeng Nabi Meh Lahir Eneng Wong Jenenge Abruha Abruha Niku Seorang Raja Rojo Ke Ura Ngerti Lok Sing Jenenge Rojo Abruha Ngelumpuk Nibolo Katah Dampiak dampyak Koyaman Teko Nyang Mekah Tumpa Gajah tujuan nih belum tah arak ngerubuh nekabah. Ah, gusti Allah moho kuoso, gusti Allah mono ida aroda sayan ayaku lala kun fayakun. Lek ngarep nih sesuatu gusti Allah dawukun kun langsung wanten. Gusti Allah ngerasa abruhah kalah. Alhamdulillah jawah nih gigi. Kula tau enten udan ngeten iki. Kula niku diomongi karo panitia, nuwun sewu Pak Yai, udane ditolak. Kula njajal udan kon dhuwur iki tak tolak mboten bablas nyangsor. Dadi sak kapok kula pun mboten nate nolak udan. Ya mbok bilih wonten dulur perdani saged nolak la nggih nyumanggaaken nek kula pun nate ngalami ngoten, nuwun sewu Pak Yai dipun tolak Pak Yai Jawa kersane mangke kondur sekeca jebul udan kondur kita tulak kok bablas nyangsor pun oh, saat ini suara tahu nulak nulak udan malih Mbah lurah kula wis kapok encit kula Kanjeng Nabi Muhammad wonten pun Siti Aminah sampun meh wancini dohir bumi kene eneng menungso jenenge abruha balani katrah kota yaman, konon numpak gajah kuwabeh rengrubuh nikabah, Gusti Allah ga'i ababil manuk ababil tarmihim bihijaratin min sijil manuk ya kok pinter to ngantemi Masalah titis banget Manuk sitok ni gawa krikil telu, sing dicucuk sitok, sing ditekem nganggis sikile tengen sitok, Kiwa sitok, Kabeh diuncal ni, Ndak eneng sing muspromu badir, Ndak eneng, Kabeh mesti ngenai wong, Ya yes, seguh seti Allah, Lek like ngeresak ni yung otan, sing nebonya, Ndak si abruhah dewe, Abruhah yola selas Polai lambok ngangge topeng bajha ya tembus. Wah oh, kok ening lo krikel katik ngungkuli pluru. Lah ya ngangge bajha tembus apa maneh mingangi kethu. Halah bablas. Gelempun mlebu nyang jero awak iki metune metu ya ini metune sego dekingi. Masyaallah, bablas metu kono kapan kuwi pamitan metu. Misdak kuat nyowokin ki jeru awa. Moro mak les. Kelem beru. Abruhah sa'wati obalane katrah. Jebul bolok katrah. Kile niat melundrah. Bukan jaminan. Teko mekah uraeneng. Sing wani maneni. Sing nandingi. Uraeneng. Ditinggal ngalih kali Sayyid Abdul Muthalib Kak Bahti Pasrah. Nidateng Gusti Allah kali Mba Injung Nabi. nyumanggaaken Gusti kula sak kanca mboten mungkin wani maneni raja abruha balane kathah tumpakane mawon gajah-gajah niku terlatih dadi abruha sedakep menlek like madremateni wong 10 gajah niku iso wah ya telalene ya sikile like buntu Namun buntute buntut kopat kapen ndak nyepirani lek trokor gajah alah mak nyuk sek ngoten dure nih kok, iki telalene tan soya piye metu ngoten telale ga. gajah insyaallah so ora ening sing nandingi entek leseh Sampai Quran gayani Gusti Allah fa jaalahum ka'asfi maakul abruhas wadya damen sing tas pangan kewan Ya Musa, masih sing yang mati ini jengking, ada yang mati ini yang mendengar, ada yang mati ini yang menganggap. Masya Allah, situ ini abruhah, so abruhah, kalah, ngebabah, depani lemah, ngedalakan rakyat. Dari sejarah tahun kuwi karang tahun gajah. Njeng nabi meh wancilah hirik. niku wonten kaanean sing luar biasa didawuh nih kali Mbah Wali namine Ja'far tunggali ngarep mangke Mbah Wali Ja'far al Barzanji wana tokot bikam lihi kullu al regeng redani kok dilawan nyatu kira-kira ya akeh dulur mriki sing sami ahli ngaos ber janji jama ngai dawuh pimpinan NU ora tapi lek berjanji kira-kira kok bodoh mempeng nyatane ya rempek jali sepisan kas wana tokot bikam lihi kullu kuraisim li alsunil arabiyah Allah. Oh. Allah. Beh, alhamdulillah. Urung mesti sing jawab. Kulo mo congo teniku. Wenten si sombo beriki. Oh, belas sing kecap sing segu. Wah, berarti neng kene berjanji ndak melaku. Ternyata lek ngerdani. Alhamdulillah. kompaktasian Allahumma Allahumma. Pamidanget maknane wana tokot lan iso ngucap apa kulu batin sekabani kegermetan rupa kewan? batin dabatin liku roisen keduhene ingoni-ngoni wong kores Bibi Sohil al suni kelawan fasei bahasa utawa luhot Al ngarobiati kang bongso Arab Jadi kebo sapi unta, iso ngomong Ya aneh tuh Iso ngomong kan di bahasa Arab Ya lek wedhus sembek ngono kuwi biasa. Sapi ha, ha, ten, biasa. Tapi kok eneng sapi ening wedhus iso ngomong bahasa Arab tek suwarane mirip Suara manu, manung manungsa. So. Suwarane ngeten. Kula nalika diwarai guru kula tak titeni tenan. Tenan oleh aja ndang ombese tak nyempat nih ngombe. <guluh> Alhamdulillah. Lah ngenteni le leno ra leno leno ra ya ya ngenteni ganggangan le omong pas kuwi ngono ae ngombe ya. Ngoten ya pak, ya. Unine dabah unine kewan ngeten. Humila Muhammad. Niki saged didres wonten kitab Madari jusu'ud halaman 16 saged mangke samanungak sama tapi lek like cetakan saiki ya mesti padha halamane menyesuaiken sing penting neng kono pinggir hamise metu nine wanatakat bihamli tengah kono, terus enten ngoten niku wae khumila bi Muhammad saiki wektu dikandhut sing jeneng nabi wa huwa imamud dunya akhirah Muhammad kisoh lek wis lahir caloni imam dunya lan imam akhirah luar biasa dadi isik nang jero kandutan jeneng nabi wis entuk sanjungan calon imam dunya imam akhirah kantun kirang didik tak pisah nih kok tumplak tamplik totol pitik <guluh> di kabeh ya surujun fihima Nabi Muhammad ki persasat merkuri persasat lampu sing benter neng dunyo sampai akhir akhir okay, tenan tiba ebo pun meh subuh malam senen maleme tanggal 12 wulane tunggale wulan ngeten iki. Nek sik mulu to niki. Tawis gawe Pak Yai. <laughs> karek coretan ngawirisan ngaten. Ngawir. Lahirlah Nabi Muhammad jereke kita Birsanji. Kubailas <tuh> subki ya mal isnaaini sahri nabingil awani fi ngamil finin allazi saddahu allah wa innallah rahim wa khama berjanji kuno ya, ya? <Sihim> pas malam senen malam tanggal 12 wulan Maulud taune tahun tumpaane Abroha tahun lahirlah Nabi Muhammad Ra Shallallahaihi Wasallam Jami Ku Sawang jam 1100 kurang seperempat ngaji Maulid nabi neng redani wis ngomong nih lahirnjeng nabi iki menggobarere giki kantun tatimah kesempurnaan Kesempurnaan sing baku perengetan Maulid nabi yo ngomong nih kelahirane njeng njeng nabi lek wis ngomong ning jeneng nabi lahir ngeten iki kita berjanji muni ngeten wa qadistaksanal qiyamah inda dzikri mauniti syarifi a immatu rawi wayati wa rawiya Allah kawicalsae sanget badhe pikantuk pahala nek mireng crita jeng nabi sampun zahir ngrungokne to wong ngomongne mengenai kelahiran nabi kok gelem ngadek manyat kaya pas lagu endone sia raya ngono kae ngadek ngono kae tapi suwi kae niki mengge ikhlas nggih ikhlas nggih kaya, kaya? kaya sing nang langgar-langgar Ikhlas sedaya nggih. Lillahi ta'alang wadek maknyat hormat kelahiran Nabi oleh ganjaran. Allahumma sholli Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kencreng ditabuh neh kenek. Lek lek ditabuhi lho ya. Asraqal batruana.

Zul salam adaika Ya kabib salam alaika Salawatullah alaika Allahumma Allah salli Muhammad Allahumma salli Monggo katuran pinarak malik ya yes, sing mesam mesem ki oleh gawe pot le mung ngejak ngadeg kenek nggih tombo ke keju alhamdu lillah hirabul hormat maulid nabi niki tasik nejo mawon wis oleh hadiah sing lek duwe gulu menjing mesti munggah medun saking le milik hadiah niku nik lek sing duwe-duwe gula menjing kira-kira karo mulu idu. Alhamdulillah dadi wong mulutan iki sik oleh ngono iki. Oleh apa? Bareng karo lingga ta aturne dawuh wonten kitab Madari Jusut halaman 15. Ngaji saiki lek ndak rinci ngoten wong-wong biyek Allah lek ngono akeh pojo sing greget nih mulai pimpinan NU NO ini masalah sana ini ya tampil beda jadi gay pengurus NU NO kudu sing maher urusan berja berjanji luwe-luwe sak sarai gitu dia yo apal nanti ya janda sembarangan tiba ya pamit sangat kau loh hormati rohimakumullah Sik ngejodok kiwi hadiah, hadiah wongar mulutan Ngejodoknya pamane Si wedok-wedok iki sik golek ora lho. Bros iki mang ning endi? jilbab sing krewenyap-krenyap kaya sing dienggeh Sahrini. Ora kok era melek-melekmu milih bros sing kuwedhi, lemu milih jilbab sing krewenyap-krenyap arep nyang nendi. Arep nekani peringatan Maulid Nabi. Sik nejot tok. Sing lanang iki toko. dak de 2 3 4 ya. Jalukane nyati ya seneng rokok. Sing digoleki ji Samsu. Ora biasa madher boye wis mlaku kok salin. Nge. Wah iki lain daripada yang lain. Malam nanti ada peringatan Maulid Nabi. Ning langgare Mbah Kiai Manab. calon eneng peringatan Maulid Nabi. disesupui kalian penjenengani pun Romo Kiai Haji Jarun enggak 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 ya siapa yang tahu diundang malah Alhamdulillah ditimbuli bah lurah berang rawuh pimpinan ini eno dong ya betah Alhamdulillah dirobil Sing wedok mwileh masalah jenungi jilbab niti suawang iso masalah. Meripati sampai anggil nyawa sakila keruwenyop, keruwenyop, keruwen Sing luwanang japit dua, tiga, empat, kipah. Pegani itu persis karo setu me sepur. Kuwelu, kuwelu, kenteng, peh, kate cat legomen, iyo. Arak nyandi, nekani perengetan maulid nabi. Dawuh kitab Madari Jusud mangkosa damaudian sapa ngenejo sijing panggonan Yukro Ufihi maulidun nabi sing neng Konongko calon eneng Prengetan bacaan maulid nabi maten termasuk ya sing Yahya sing mahang kan bacaan to bacaan bersa bersanji dawuh wonten kitab mriko sing dawuh mbah wali ke waliullah like wali murid ngono ndak nyepirani nyepir ki lek like waliu, waliullah waline Allah dawuh fa qad utiya fil jannah isik njejot njapit 2 3 4 niki wis oleh hadiah taman surga sing wedok masalah hikrah hikrah jani yo ya ketera asam ngaurot tapi batek le kok melok lo bahalah aku yo ya tak melok melok mulu tanduk gundilan pundak ibu tunai pulai jelurung pema asalah kok iram dalan kata je gundilan pundak ibu tunai oh kamtulilah doh isoteko ngegon tenan alhamdulillah niki wis ana ing hadiah jenenge Raudhah Taman Fil Jannati ing dalem surga. Dadi upama mulih mulutan ngeten niku, urung sampek mulih, upama teka nggon mulutan iki terus dadak eneng kok eneng angin iki dak angin ki angin-angin ngadeg apa angin duduk teka ngoten. Naudzubillah lho ya, muga-muga upama dijatah karo Gusti Allah donge akhir hayat iki ning pengajian sik tekot tok kok lingguh cletet iki kok blas les les lesek. langsung begitu makaroti wis entuk hadiah taman surga luar biasa ning muga-muga aja ening sing ngalami lesles ngoten e paringono awet kabeh umure saubungi tesbeh panjang umure sehat badani rizki barokah wawah katah belasah turah turah lek turah di mamah karo bujulan bocah bocah kenek tinggi kaji yang mekah Allahumma amin ya robbal alam se nejo lek wis nenggon Kanjeng Nabi Dawuh wonten halaman 15 juga kitab madari jusuud dawe jeneng nabi man madza maulidi kuntu syafi allahu yaumal giahma sopo nge ngegungne dina kelahiranku tegese nengne mulutan ngene iki ngeten iki calon kuntu ana sapa ingsun iku safian wong kang nulungi lahu maring wong sing bodho gelem mulutan yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat sing dawuhe wali sing didawuhe dawuhe jeneng nabi kanjeng nabi niku lek dawuh mesti ora tahu ngapeki ditutur wonten suratipun Al-Quran ingkang nomor seketigo ayatipun setigo ngantos sekawan dawuhipun Allah dawuh ninjeng Nabi Muhammad sing dawuhe jeneng nabi tas taaturake dateng penjenengan sami man madoma maulidi kuntu safi Allahu yaumul kiamah dawuh Quran suratul najmi nggih niku surat sing nomor 53 nomor siji surat kilekasane bis nggih niku surat Fatih Fatiha surat sing terakhir nomor 114 pungkasane nas jadi lekasan bis pungkasane nas sing surat nomor seketelu ayat telu teko papat mekaten dawuhipun Allah angudzubillahi minasyaitonirrajim saman dongane kula diparingi kelingan ya Pak ya ngaten kalau kula namung ngejip nih Gusti Allah ngehi apa kula tak dadi kerani nek diseni ya dibablasne cur ngaten no di ndak kisinan kapan ndak kelingan sing namung sing mawon ndak kelingan ya coloti ngono pra sing rungokne alhamdulillah alhamdulillah dawuhipun Allah mayantiku anil hawa ayat 3 innahu inna wahyu yuha isine nabi muhammad ki pernah dawuh nurutiho hawa nafsu lek dawuh pas pingangge wahyu saking Allah subhanahu wa taala. Ing mongko nabi dawuh Sopo sing gelem mulutan besok calon ditulungi kalih jeneng nabi wonten dinten kiamat jaleh. Dulur ngredani ndak yojan mutan. Mutan. Wong pitulungan nggih pitulungane jeneng nabi. umpama doh blaine ngono masuk nyang besi dituntun karo KPK akhirat malaikat krana kangge nebus doso nalika ning alam donya donga ning alam donya ki le nyantri ki STMJ es salate terus eh maksiat jalan, salate terus tapi maksiate jalan terus santrine cap STMJ udu susu telur madu jahe tapi salat terus maksiate ya jalan niku mengke nggih kudu mampir nang neraka dhisik ning lek mulutan diciwir kuwo komoh, komoh kendeng-kendeng ditas sebabe mbiyen tau melok ngrungokne mulutan ra yo lothong ta syukur Lek njurben uradadak mampir lembaga pemasyarakatan Enten. Enten. Neng ngen teni wengi. Ya ini urawaya yang ngomongin. Kuala barang penting. Niku diginangkal ojo sampe melebunyang ruji besi loh. Ke ruji besi akhirat niku jeningin rokok. Gini rokok ke sembarang sing diner ndak teko. Niku barang penting banget. dile ngomongin di kasing niku. <tuh> Pami denget ikang sangat kau loh hormati. Hormat Maulid Nabi tok koyok ngoteniku, urung lek kelangan gituku. larutan penyegar cap kaki 3 kaki 3 urung lek kelangan ngene barang kuwi lek mulutan kok kelangan duit. masalahku ndak wani ngomong nesru engko anu marahi milik sing ndak teko rene ngrungokne kok kadonalah kok omah ya wente wong lek ngentor seru kok wong meris Wong meles lek ngentor-ngentor sak wentae neng omah ya Tak omongne lirih engko sanu marahi Man ang faqodirhaman fi maulidi. Niki dawuh jeneng Nabi terus iki pau. Mansapane wong iku angfakolamon, faqolamon ingfak sapa man. Fi maulidi man ang faqodirhaman ing sak dirham fi maulidi ing dalem hormat maulidku. dawejeng Nabi. wakana mamongko kaya kaya anfako infak sopoman, jabalan ing gunung mindhabin saking mas diinfakni fi sabilillah ing dalem ngegungne agama Allah ringkes e sapa wong iki ilangan brejaji sak dirham nggih mulutan wong kuwi presis ciplek hewelewel kuwi wong pinggiran kana ciplek hewelewel lek kerdani ora ndak neng basa kaya ngono padha ngarani odot, odot, ciple ewel, ewel. persis kaya wong kloor gunung gununge emas didduk nih kabeh didol kabeh ndak nyiso titik titik Oh lewis dadi duit nyoh tingge pembangunan li iklahi kalimatillah, tinggi bangun masjid, bangun langgar, madrasah, tinggi nyeragammi kiyaine, tingge nyeragammi khatipe, tingge nyeragammi muadhine, oleh lek jaman yang tahun sing politik ngene sampai lek sampe ndak ngati-ngati muadhine angkite kateket ge arek yang jemu nyandak kaos sing ndak ngerti lek jebul kaos mburine ening coblos nomor tiba bayo sadan dilekasi Allahu Akbar Allahu Akbar bah masa yo kok cecemprah ajire mburine iki sing nro nglarik iki balik kanan gerak aku pilih aku ra podo karo muadine aku pilih ngalih golek jemaah liya sing podo nah malan lek like, muatine kathipe kiyaine matuke disragami engko sandangane arek wayah taun politik kek ora kek gini sandangane Pak Panggah Orang ngangge kaos sing coblos nomor 1 pamidanget engkang sanget kawula hormati wong kelangan duit dingge mulutan sak dirham padha karo gunung emas saking Sa sak dirhamke sepira sak dirham niku kitab namine Fatkhul Qadir benda dak marai milik sing boten teka lo niki oleh sing teka jelas krungu tak onekno lirih ya krungu ngentor kan saking ben ora ngantuk mulai <laughs> tak sawang ene sing wis lekas ku sing sluku-sluku batho aku ngomong kono ngora seloko bathok bathoe lae lu isik teko kono ge yok kok wis deg ladek lu la ngoten wis de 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 lo. padahal lek ndelok dunia terbalik aceng pecicilan ngono ka yo ndak tau lho k ngantuk ning ngarep TV iki tau lek ndelok dunia terbalik orang ngantuk tapi lek ndelok wong melis katik opo pancen dapure iki pancen si api aceng apa piye katik marai nga ngantuk pamidhanget ingkang sanget kawula hormati rahimakumullah kelangan sak dirham podo karo sedekah gunung emas sak dirham angkane 2,715 gram dadi sak dirham niku ronggram punjol punjul pit mili burine pitu kis eneng ening 15 2 gram 7 mili bar mili iki wong wedok sing apal kira pokenter kentir ngono lek bar mili bar mili dak yo opo kentir bar mili keli dawe sesepuh guys dengah-dengah jenenge sing penting angka niku 2,715 gram 3 gram kurang seprapat ndak sampai andhaikan 3 gram kurang seperempat angkakan 2,7 langsung 5 neng kene dadak, dadak 715 ora sampai entek 3 gram wong mulutan iki presis sing kala tak thuki ciplek hewel, hewel. kaya wong sing sodako gunung gek bakal komas tinggi negak ne agama Allah madrasah masjid langgar majlis taklim tinggi ngopai ini seragaman yasinan seragaman kencengan rayu tunggal itu aja ya? alhamdulillah alhamdulillah nah, lalek pomo rantai semuno opo hangus boten lek paman mulutan namun kelumah ne pitek bobot rong kilo setengah diganjeli anjeli pamane sego gurih setampah kajatne niki wau perlu hormat maulid nabi Muhammad Ibnu Abdullah. Ya engko karuan entekmu ki sepira kuwi? Entake niku ararae nggih namung kira, kira ya bangsa seprapat dirham pale dirham semonten. seprapat dirham berarti seprapat gunung dak ya wis rodok luthung Alhamdulillah nilah. Dadi menjing lek like, sampeyan nyatu ya tenan gulu menjing munggah medun. Orang lo ganjare mulutan kate era melayu ngono seso wes pokokai, ngundang bahyai jarun ngundang yang meles roda katuan karo tidak ada ngantar jemput lek bong somu gah medun ini dakwani ngundang bahyai jarun bejek siap lo bah jarun pite bobot rong kilo setengah kon jebah bah neng dure tanpa diganjeli sekol sokci minggahi pun dateng ulam sari perlu caos hormat dateng maulidin nabi kang sami rawuh kersa ndongaaken kabul kang dados panwunipun, kabul biasane kapan sing ngono gek didongani git bubar tapi lek dibubarne niku waung sik teko mulutan saiki tujuane mulutane apa kan dereng engko kula ngalih kan makpyek ngoten gek mang tujuane kok udung ngoten zaman mengge wong mulutan ki kaya ngoten iku ganjaranane isik ngejok, eneng hadiah si disiap nih gelem rengeti eneng safangat kok gusti kanjeng nabi lek tiang bermasalah safangat kenek tinggi ngentas wong rokok lek wongi memang ora bermasalah ahli suwargo mulutan kita terus ngeblang keran opo dikenah nih nek wong orang yang roko donge orang ke gulungan napi akhirat narapi dana akhirat, wong pancen penghuni surga, kholi dina viha, niki safangat rasul, niki sagening, katakan derajat peparingi pun Allah, biasa nih, konco-konco, ndak -konco patek gelam mulutan, paling ruih AC, AC ecek-ecek, ini kalau isi tukang mulutan, asene ini ocak, Lek nengkono sing dak glem mulutani, Pamane wayuani, Nengkono dingai telu bayung, Lek sing koyobah jarunis, Terus mulutan terus, Kirok-kirok rentengi medodari, Allahumma, Ya robbal ngalamin, Allahumma, Kalo nate tonggok lo ngeretaknin, Wun saya upaput lo tak genah nih, Jani genah cobi saman genah nih, Bula balik saman ngomong nih, Kok medodari, terus lek wong wedok niki benjing bageane apa. Apa ya lek wong lanang diolehi medodari dari ki terus wong wedok ki malih Mboten ngoten. Eling kula nalika kula sek simpuh ngaji wonten ngarsaning kiai tahun 1608 kula ngaji kitab sing bahas mengenai penduduk surga nanti boju ngalam alam lek padha keblate karo sing lanang besok dadi medodari dari nomor 1 boju kang alam donya niku ahsan minal khurilgin najan kok ngerdani kene irung-irungane iki masalah lombok kresek bumbu sambel irunge pesek persis sadel besok neng kono midha dari kalah kabeh irung-irungane lek dibanding ledi dayi tebi-tebian tasih ayu wong redani alhamdullah dibanding karo ayu ting-ting beyu sik kurang throng-throng janjike blate ngalor mulon padha alhamdullah Lah terus leh sing dongis, sing lanang, ni kutiang, sing boten, kenek tinggi medodari, ni dae. Terus ni kun kebahagiaan, si ten. Urah, oh, sama ni yuk kejantelitim, mentos. Sing ini, kang ini, kang ini. Nggak, sama di resiki. Besok calone, sing jeneng Dewi Asyah, lan Dewi Maryam. Krono Maryam iki ikineng alam dunyorong tau roh rasanin duwe bu karo jo. Wis kedisi anma karo sing asiah roh rasanin di bojo Tapi bojone besok calon neng kono niki nyang roko. Krono sing lanang jenengi rojo perngon. kuwi besuk Dewi Asiah karo Maryam kuwi calon dadi wayuan yang terakhir di surga. Nggih niku calon garwane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, la kok nabi kok namung leles-lelesani raja firman mboten nggih uta-utane firnga nunda. sebabe pirngon iki pulpene ndak kena nggene nulis. Dadi bono ikem urung ketulisan jan orisinil, asli mateni sot peh masyaallah. Alhamdulillahillahi robil lek ene sing terusne apane kok dadak adoh men ya wis paham to lek pulpenke parane nyange. Ngono kok senenge kok jan dawa men. Pami danget sangat sanget hormati. Ngono ki arek mulih ki dadak bali neh dari kejaba bojone dhewe wis garapan berat kok ngalam dunya. neng kono diimbuhi medo dari ya lek like sek enom. Ki aku ngene besok ki ya nyangga ngladeni Lah lah kok dadak kok takokne neh lho Penduduk suar goki umure karo umure nabi ngisa naliko munggah nyang langit. Nabi ngisa ini diangkat nyang ke langit mereka umure telung puluh telu tahun. Teko saiki panggah ganteng, panggah nom, panggah kuning, neng langit sapluruh. Kui gambaran ini lah like pengen roh penduduk suar goki kabeh umure telung puluh. telu tahun iki sing le mati wis akil balik wis tuwek dinilek bocah-bocah sing mati sak durungi balik widi umur neli molas tahun dati pelayan surga dadi Tuan saya mualas sebeh ting teruene lo ayu-ayu ganteng-ganteng nda eneng wong racel gukan lek diliwati bocah-bocah sing le mati bian sak durungi balik tapi kuwi lek dinake koyo. Nah, besok ngurus bapake. Bapak kula bapak eten pundi? bapakmu saiki ning neraka, Le. Sebabe bapakmu yen lek ngeplek nih ngeplekne bedor sampai bedodor. Bapakmu biyen lek like dolanan pedet sampai pedet, nom-nomane bapakmu ki lek like omben ngono tutup gendul ki kolu. Masyaallah. Lha kui lek duwe anak dikingake kae engko usul Gusti wong adek kados napa niku bapak kula ajinga sampai bedodor sampe pedeten wong niku bapak kula mbok nggih dingapura lek like anake dikingake kae dik tampa usulane wong tuane upama wis njuweng ngireng metunteng kaya areng masala persis sile dandang kuna ya, tapi lek nek entuk safnat kok anak sing dingake ko iki kuwi besok calon diparingi remisi. remisi kekurangan tahanan. Dadi pamane rencanane sik kurang 20 tahun le mentas kok ening anak sing ngusul anak Leusul nganggge coro di ngake koi anak niki mangke usulane dipertimbangkan sehingga menimbang mengingat sehingga memutuskan dua wayai kurang rong pul tahun mi kurang rongpuluh jam Al hamdullahhirrobil mengalamin Jadi lak like, ngono penghuni suarga besok ke, like, sing sedani sepuh umure telung puluh telu tahun, Kakek waw ke mesam-mesam, Lak like, ngono dia seik rosoh, Rosoh kong, Telung puluh telu tahun ki, masalah ngadek seik jejek, Telung puluh telu ta? Kentol seik kenceng, Pupu seik kenceng, sandinge Tegeseh sandingnya durep upu na iyo bangkean to pangotan lo wajan. Sajai le ngani wajan. Iyo seken kenceng. Tadi wasalah orang sampe nyamarnya le medodari mubadir. Ini ndak ya. Eh? Ndak ya. Eh? Nengocot samar kok medodari mubadir. ora samar sebabnya sembarang seken kenceng. Kentol kenceng. Wajan lah di balen ini nek nah, semoga moga niki faham sedaya leng ngamal ibadah sing mempeng najan saiki wis ngeru yuh menubyong besok masalah kenceng kabeh alhamdulillahi ngalamin pamit hangat tingkang sangat kawaloh hormati hormat maulid nabi niki tujuanipun tajuk didul himmah lima habbatis sunnah Wong mulutan kuwi nenyar-nyari sejo ben iso demen karo tindak lampai Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa neng dalile wong mulutan dadak ngono? Enten wonten kitab Durratun Nasihat. Neng kitab Durratun Nasihat mriko diterangne man salawatil shola khomsi kejawi niku diterang nih disik mengenai lemulutan man ahabba sunnati fakode ahabbani sopo demen karo tindak laku kuwong sing demen karo aku waman ahabbani kana mai jannah Soponged demen karo aku besok tak barengi nyangsu war Jangan berbicara cinta demen sir Lek sampan ndak gelem berkorban Cinta karo pengorbanan ki amroni mutala simani. Barang loro sing kudu gandeng rat Wong cinta kok ndak gelem berkorban Kui cintane jenye cinta gombalmu kiyo Lah ngomong cinta kon, kok ngko ne kaos ndek ngono eh alah no cinta gombal nggih. Okay. Semenogo cinta rasul jaree demen jeneng nabi tapi karo sunah jeneng nabi kok ndak demen jelas kuwi wong meles ki gombal. Tak omongne wong meles lho niku nggih. Lah ya wis Allah Akbar Allahu Akbar. Lah kok malah nya pol dandani kandang put. Mang ngenapa? Wong sunah jeneng Nabi kapanen ngadzan iki arek salat jamah. Lah kok waya langgar jamah. Lah kok malah trek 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 engko rapro karo pimpinan oh sanu darani Muhammad Dinu. Muhammad Dinu ki Muhammad Diah raden NNO. karena pimpinannya NU rada nyinggal urusan jamaah. Kini kan kudu pro toh ya. Ben ketoro lek podo NU-ne, NU-ne. Nggak ada tasik umur belasan tahun isian ini diwarai drambian ngage pentrongan Tati lek mengenai ke nu ngoten ngoteng awit awet abang kulo dijak nyang NU-ni. Wien tahun swidak papat iki drambianan pruk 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 Nyang lapangan Bandung dan kecamatan mereka. kelahiran kula desa Kesambi Kecamatan Bandung Kabupaten Tulungagung. Basa mbon tuwek mlon mlon nyanggalek ngleket ning melih saiki wis masalah wis tuwek elek. sama dongane ndak ndang mate. Allahumma kaset ngarep menwi wis nang tek ngono kira-kira nyatu ya meh entek. Sunah jeneng Nabi salat jamangan. Wong salat jamangan iku penak sanget Imam ngadek melok ngadek Imam dingkluk melok dingkluk Imam jenggelek melok jenggelek Imam wahing Imam wahing rausah melok wah Wahing Sholat jamangah ini kita nih Wontening kitab inganatu toli bin sarahipun kitab fatkul mungin Memasa ila sholatin maktubah fil jamaah fahiyah kakajah Sopongim laku sholat jamangah Yang musolani pun bah manap ngetenik, Pamanik, <tuk> Mesti beriki cedek ngetenik, Melaku tok karo, Eh suatu-suatu esok, Gebres-gebres, Eh sarak budal, Arak sholat jamah, Melaku nini, Ditung kaya wong munggah haji, Alhamdulillah, Padahal wong munggah haji, Kilek tinari mongotan, Al-hajjul mabrurlai, Salahu jazahun ilal jannah, lek ngono wong jamaah ndak ya ngono ngono wong dawe kanjeng nabi fahia hajjah salat jamangah koyo munggah haji jale gencrenge mbok menawa kena ditabuh jae timbangan to sunni wasalim da iman ala Iman kau kata wan ali wan aska bi man qadwaka Allah masyaallah Muhammad Allah masyaallah burung ngantuk ternyata tukang kendre oh enak banget dirungokne sholli wasallim daiman al ahmadah saiki tak ngomong nih jamangah ndak usah dikencrengi ya Kang ya sing wau dawuh wonten kitab inganah mamasa ila solatin maktubah fil jamaah faya kakaja wong budal solat jamaah ganjarane persis kaji tak gai selarik mengkelek mpun selarik kencrengi pisan kas EKLAS ikhlas ya bejo banget dulur yen solat gelem jamaah jo banget dulu sing salat gelem jam man Iih boddal kaya munggah hajiinya mekah wis budal kaya munggah haji nang mekka yo saleh ala muhammad Allah asyik dawin jeng nabi yosunain jeng nabi tindak lampain jeng nabi lek sholat kerso tindak budal jamaah lek arep eneng nyang-nyangan kewajibanku Gusti Allah salat perdu Njeng nabi kersoti ndak budal kondalem dateng masjid ngelampahi salat jamaah nah jerej nabi mlakune tok arek jamaah kuwi padha karo wong munggah haji Ndak yo jan mutan Lothong dulur ngredani lek gelem ngenyani salat jamaah. Penak banget wong nyatu diabani Balik kanan gerak karo ora sing diabani, wong salat ki lek dhewe, masalah jenenge neng kucing ngoten mawon luyu natap lawang ngoten mawon. Masa iso kepiar konsentrasine. Tapi lek jamaah alhamdulillah bature ka tra Imam ditopok katut diompok alhamdul lla teksik melakune kaya wong- munggah haji lek ngono rawah haji jam nga to nda yo wis kok diterus ngono? ngonoggih lek like ganjarane nyatu yo wiss ganjarane oleh wis kaya wong kajji ninglek like, nduwe bonho yo wajib mugah haji Niko sing diomong nih kan ganjarane Neng lek di bondo kan terus kuwajipane Krono karo gusti Allah diparingi sangu Kena inggi rono Lek ndak gelem rono Kitab ikhya ngulumudin unine ngeten Dawin jeng nabi malih Mamata walam ya hujah Sopo wis su. nggih mati kok dong setor kaji padal jatine belasan luang sono galih 32 luwang singone lemah 200 weduse 16 sapine brahmana limo dikon setor kaji kok panggah sesuk sesuk ae padahal wis diparingi koyok ngono kuwi karo Gusti Allah kok kedisian sing mitet irunge kek marijan akhirnya ma karo insyaallah jere ihya fal yamut insa ayahudia wa insa anasronia matine kon milih yahudi tawa nasroni modin dalil pa manitndung ngane mugo mugo Pak kampret melis par ngon mati iman mati Islam tapi kampret bandane wisokeh kok malah munaamu nih jerek kaji Kyura wajib wong ba kumbiyen ndak kaji Mbakku ndak kaji aku koklek munggah kaji yo nglangngkai jangan bapak wong Bapak ngangkaniguru mbok wong Pak wong tuaku ening sing koja ora ening sing kaji berarti aku yodaku ndak kaji ora ngono lo dol iya kaji lek like panjenengan ning sangune wong tuane diamanatne Oleh jaman wong tuane mbian ndak pate eneng mulutan, Dati ndak pate ngomong ni urusan ngono-ngono kui, Buadani jani yo akeh ditinggal ni anak putu, kok anak putu sing mutan-mutun oleh bondo, Oleh wong tuane mbian masalah, Kirok-kirok wajipan kaji, wajib ngajek ni, Nga jan wong tuane ora wajib, jani yo sahti kajek ni, Lueh-lueh wong tuane mbian pomo kaji ya eneng cocatine sing dirangkul ora tepung ngono pirang-pirang luang. Alah kok dolne rong luang ngono kae kenek karo nggih syukuran. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Ning ngalup wong meles ben diundang mboten. Engko sanu gek terus ngomong nek teko syukuran parang ngono karepe ben diundang mboten. Apa ngomong ngundang namung layamu tu walayahya. Ngajine ora omutu iki tapi ndak akeh okay banget lha ngetokne biaya. sebab rokok ndak seneng amplop ndak doyan nek ya ndak okay, akeh okay. rokok ra seneng amplop ndak doyan estu lho Pak Lurah kok lura. dereng mati ngemploki amplop pamindang <ganda> ingkang kawula hormati rahimakumullah dados nek nyatu demen jeng Nabi tenan-tenan besok bareng jeng Nabi carane lek salat bodho lakonana kanthi jamangah Alhamdulillah tek jamangah piyambak niku fadilahipun kathah jamangah didhawuhne wonten kitab durratun nasihin sing kalawau wis lekas tak omong omongne kaceke dadak mandeg ngomongne hadis sadurunge man sallallahu shalawatil khomsi ma'al jamaah falahu khomsatu asya Wong kok salate gelem jamang bakal oleh limang perkara. Cepat kilat memburu saat, pandom pun ngitik ngithik kula. Gambil gadhing kamaja kerta. Tithe eding sesuk ben rata. Sesuk-esuk seeneng sesu sing ngenteni, lek ndak ditutup sesuk-esuk karek kaya suarane menthok lanang. Ha -ha. Neng beriki karek kurang seperapat ipet kemon di ngomong ne fadilai tiang sing solate gelem jamangah tok til bar niku beres dungani mulai ikhlas gie gitu, bu gitu? ikhlas gie gitu, pak ya? Gitu? seolah dadas ngilmu muka muka Allahumma man sholah sholawatil khomsima al jama'ah falahu satu asya' ora pandang bulu dak milih suku sopo wonge sing salate gelem jamaah bakal oleh limang perkoro al awalulayu la fakrun fit dunya nomor si cindak bakal pekir neng dunyo kapan dak pekir ndak melarat nyantin neh lek ndak cukup lek ndak suge alhamdulillahi rabbil ngalamin lah kulung gimpun jamaah lupa tapi kok ndak sakit maudat-maudat rezeki kuloh ndak ne ketumu kok ngitu ku apa King kingdahanu kok pilihan ke pengkerni koloh ndak kok pilih apa ndak okay, sodaqoh leh ndak ya jani orang ora marahi korupsi leh nyatu unine sodaqoh sing nampa ya sodaqoh ngaten ya ndak marahi korupsi ya karek sing pelakune apa ngunuki terus jeningi ngunuki nyemir-nyemur wong niku soda sodaqoh niat ikhlas lillahi ta'ala as sodaqoh tu bala ndiso diakoi tapi ndak gelem milih. Nah, akhirnya akhire ya wonge ndak sida dadi, ndak dadi masalah nemuni-muni kita omong ana. Jenenge pisuh ki bonggol tekan pucuk. Lah dilungi keterang serangan pajar ngono estri ki ya kok noleh. Nah, iki kadung jamangah layak rejeki ndak modot. Apalagi ketu ini, ketu ini bakal korupsi dari kepala NU, pa. pimpinan NU kalau tahu. Nyatu di situ, ini juga nyatu, ya terus seluruh rakyat ini harus mulai, ini tidak akan Tapi ini niat, sudah kok, tenang, ora ada orang. Ya, seperti orang yang mengetuk ini duit, nyatanya ini tidak korupsi, tidak ada orang. Tapi ini mengetuk ni, nyatu niat, sudah, dadi ada dadi ora misuh bonggol yang bisa syukur lek like, ndak usah kelangan bono ikem kok dadi nyatu jan pulung tenan. Allahumma ya robbal ngalamin. Dadi like, sandangan sandangane dingge jamangah niku tadak mengku sesuatu sing marakne peteng-peteng kaya dilungi tapi ndak gelemile niku ya anglek like, kon modot rejekine. Luweh-luweh kok dadak sing dingge tuku ki dakono kaya adol wedhus keweduse dipakan rambanane tangga mlunus men ndak keneh lek dingge nyongklek urusan reje, rejeki salat jamangah nggih nyongklek rejeki ki lek panganane halal sandangane halal langgar kadung di keramik, calon mbuh calon apa tapi kiai sak murid endak ning sing gelem milih Sak jamangan bono ikem kok tinggi nyongklek rejeki oai co sebab kenulutan barang Remeng remmeng pamitdang inggang sang kawa mati nomor siji salat jamangah marakne nyang wong iso Sukaro geh nek ngono ngaji meh tengah weng ini ngaji pesugian lagi paham pengatan geh janji salate jamangah masalah tonggo kula nganggep tau mau ngeten iki ngi ngusapi tuku sapi wis tuwek rupane elek masalah gropek blunge mawon masalah ketoro galer-galer basa disambi jamangah masalah sapi iki bokonge papak gempak gegere ngalen metu galeng metu kalenane lek digletaki ndok ki ndak sampai iso ceblok lek digondeli insyaallah ora lumen sapi mu kok lemu men ngono ki pakane apa asalah sapi mu katik genuk-genuk lemu Koyok ngene iki opo, lek jawab men karo kra kra kuwi ngono fadilah jamaah Ya. Ya. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hirbillana. Dadi lek like salate gelem jamangah, rejeki diparingi kathah. Alhamdulillahillahi. Muga-muga calon-calon su kabeh ndak usah ngetokne dhuwit ge iso dadi kabeh. Allahumma, Allahumma amin. Mulai diprediksi karo pimpinan NU ngono kuwi marai korupsi pole lek wis dadi karek golek uli-ulian mbuh arek nyunati duit opo ngono kira-kira ya wis taune sing ngono ki dak ngetokne dhuwit dadi terus nyunati mbuh lek nyunati ikut ngene dak apa-apa oh nyunati dhuwit beras raskin ngoten tau kula ngaji dateng munjungan apa teng panggul dak jere mlebu nyang ruji besi gara-gara kuwi kira-kira dek arek mulehne dhuwite lenglungi dak lek Pami sangat ingkang sangat kau hormati, rohimakumullah. Fadilai salat jamangah nomor siji marai suge. Surabaya dalan yang gresik, lek dulur kerdani percaya saman jajal jamangah dice. Masya Allah, muka muka dulur memiliki ikhlas salat jamangah. Allahumma nomor kalih, nomor siji marai barokah rezekine. Sing nomor luruwasani hungan hunga ngadabal kobri nomor loro wong salat jamaah bebas kok siksa kubur alhamdu masyaallah nek ngono besok lek ening kuburan sing aman sentosa tenang iki kuburane wong ngendi genah iki dulur ngreda ngerdani Alhamdul kok ening kubur katik ndak e sikso padahal jere kek sodron seko kubur banget larane jereke kakek sodron dulur kerdani ra usah weda ndak usah wedi pokok salate gelem mlebu nyang kuburan Beleng masalah, jebul ndak disiksa ndak disiksa kono kok ndak enak siksa ki piye lojo biyen aku ngrungokne peringatan maulid, Nabi Tak nyangi tenan sholat jamaah ngajebul Yarfangullahu nganhu ngadabal koberi Nomor telu Halo lima istekot telu beraya betah Macam saja yang melek yang betah-betah nih Wasali suyuk to kita ini Nomor telu diparingi buku catatan amal ngagi tangan tengen titenono nyempet no kulite dele sholat kok gelem jamangah besok tangan tidak keterak setruk akhirat neng alam donya kok nyirek karo sholat jamangah arek nampani pundi malaikat buku catatan ngamal kulo urung dilong niki tangan ki wis mak kelempruk ngono olah cokat nampani sebab apa keterak setruk akhirat lek setruk akhirat ku ora misi sih Neng melis kono yang e, wong loros truk ni, ku namung tengan dising. Neng ndak kena nginapani, tapi kiwa iso najan, ndak diduga si salaman. Salaman ngemade. Neng akhirat ulai co, tengan kelempruk kiwa nderek mamum. Kulong ngengaten, dati akhirnya boyok. Kat meriki saman tumpang ni boyok meriku. Nge saman peniteni, saman gaing, saman gai, -sanu keceblok. kui gara-gara neng alam tu nyoda gelem ja mangah muka-muka tu lor ikhlas Allahumma nomor papat ikhlas tenan ya, main tak ingi warobimu ya muru ala sirot kalbar kil wong salat jamangah tertib besok neng sirot tol mustaqim koyot tatit sing nyamber tatit ni kulek nyamber masalah Wong sedeng ora nyamber mawon sulit diikuti dengan bola mata. Di pawan niku seret. Ngata nih, kilat nih kalau pak, tadit nih kalau pak, seret. Lalu aku nyamber, dek yang seret, kirokros seret, ora sampai seret. Dadi seret wis nyampe ke sana, dulur ngendiki ngeret dan nih, alhamdulillah, kiro ngalam. Terakhir nomor lima es kena di geduk-geduk nih si kelisan wal khomisu yudhikiluhullahul jannata bila khisabin wala ngadab wong kok mempeng besok lenyang suarga ndak usah dadak dikisab disik ora usah disik so disik Lek dadak dikisap dadak kelejingan iso melebus warga. Lek dikisap disek masalah iso keringet kiawet pundak teko mesta eplek-eplek roto. Mulai dikisap. Jajal tolek da dadak iblek-eplek pilih. Dikisap disek pamani. Wah ini-ini, nami ini mba dewa resini. Ini ku pancana anak ku sini Tapi ini warsini warngi sini meles loh ini ku. Kaya ngotong maknanya. lek mriki enten Warsini maknane mboten ngoten anak yang seperti bunga mawar yang harum di sana dan di sini niku nggih Warsi engko sanu Warsini iki anakku wareng isi sini lek mriki ana Warsini maknane wo itu anak yang seperti bunga mawar yang harum di sana sampai di sini semoga begitu lek beri kianten ngaten maknani sing buri ini gue lo kelomong nih sing warsi ini melis niki warsi ini melis badai minggah swargo digisap, warsi ini niki nali korumien pun mah rumah dua anak loro niku dua kudung ngesor warung masya allah boh dek yo kok ngesor barang kok kena enggak marung ini marung neo apa aja nih warsi ini warsi ini warsi ini melis bangga tin dhuwur ki berukut tapi ngesor bolak-balik glubrut mbuh bo, kira-kira kecipratan ndut mbuh-mbuh ngaten dikisap kaya ngoten iku iso masalah warsinita menago bios sing lanang nggih ngaten kek genjik sing lanang genjik niki badhe mlebet dhateng tapi dikisap bise si genjek Malika sik Joko omben tutup gendul katut kolu, titenono mang tau kolu iki kok koluneh, ngalamat kasete wis tepung. Puntek ya. Genjek niki oleh bojo dadak LKM di lamaran Keri mlenthung dhisik innalillah. Dulur nerdani paringana slamet aja eneng sing mlenthung dhisik. Allahumma. Genjek sida nyang swarga tapi klejingan dhisik. gara-gara sholat tidak gelem jamangah Alhamdulillah Insya Allah Niki mangke Fadilah yang kan dilakoni Dulur mriki mangke Sedoyo calon penak kene Penak kono bahagian dunia Bahagia akhirat Allahumma Ya Robbal Maulid Nabi Sing kalawau sunah Rasulullah acuanipun sunnah Rasulullah mboten bon. namung salate jamangan tapi karo tangga ya apik karo wong tuwa apik karo bojo apik karo dulur apik ora podho toreka ya panggah rukun panggah apik wayai nanti pilihan- pilihan pilihan boleh berbeda tapi kerukunan Mari tetap kita jaga pilihan boleh berbeda tapi kebersamaan kerukunan Mari tetap kita jaga Insya Allah Pronopodawi pun pimpinan NO Monggo Sami rukun, moyo sayuk saeka kapti sa omah piliane ra padha ora apa sampai pilihan ra rujak sentul sitok mecucu ngalor sitok mlingos ngidul innalillahi wa inna ilaihi rojingun njeneng nabi karo bojo sabar lek nyeluk bojo apik bar mulutan ngeten iki sing lanang-lanang lek nyeluk bojo kaya njeng nabi ya maerok bojo niku lek sing kuning ngono nyeluk ning masalah wong wedok lek nyeluk bener ngoten sembarange dilungne alhamdulillah lek bojone ireng lek nyeluk nes ireng mah manis sing wedok celuk nes sing wedok terus ngiyong alhamdulillah lillah sing wedok sing ampi tata kramane karo sing lanang iso basa karo bojo masa wong NU NO kok karo sing lanang kok ndak iso bojo ndak iso bojo. Boso Masya Allah Warani Quran Api-api karubong wong tu api Karu, api, karu api Ojo sampai boso tinggal ni buju ni tonggo Lek karu tonggo Lek boso boten ki kurang fase bocen Nggeh ki injeh. Tapi karo buju Dewi olai Coba bosok, Sallallahu bar mulutan mangke dados sae sedaya minallah wa khablun minannas Fakot fas pandum meh cedek, Wak daling saibet, Monggo kangkin nyuwun dateng Allah, Subhanahu wa Ta'ala Mugo dateng Allah say, Dateng sesami say, Allahumma, Allahumma sunni ala Sayyidina Muhammad wa ala di Sayyidina Muhammad Alhamdulillahirabbil Allah Alamin Allahumma jengalna wal khadirin wal khadirat Fi hadil li ajli khurmati maulidin Nabi Muhammad <tik> Sallallahu alaihi wasallam Al musafa'ina yaumal qiyamah ya Allah Ijngalna wal khadirin wal khadirat Min ahli la ilaha illallah rusha Wa Wamin ahlil ibadah huson salattilkhomsi maal zamananga. Wamin ahli sunnah wal zamananga. Inna kaalakullisishayi ing ngodir. Allah magvilana wali wanin na nati sababaku nabil iman wala tajeal fi kulu binhil laitnatina amanban inna karo uufurongib. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillah. robe alamin saati pun kulong ngaturaken salam terakhir pamitan kulong mangke mandap saking miliki terus wangsul Pu lomboten susah sowan dateng dalem malih kantuno segoliwet uyauyan andum selamamet Perpisahan warga nahdinah diat semua